Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Ngono. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi. Uwais Al-Qarni itu menangi Kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan Kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Lah cung. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak ya, Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya adoh. Ibu ora bareng. Mau nangis Mas. Ibu nak pengen ditinjuk gendong, ora mau njuk nuntun, juk gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Yaiku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Enak ketemu jaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dia penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Kau pangeran itu senengannya gak iling-iling, anak ilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok berpenyakit sawangannya kok dongane ramah anti. Jadi ke pangeran. Lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau nu nak dongo mandi. Tapi kalau itu dongo kadang ramah anti, termasuk dongo anu kesuge ramah anti. Mereka nak mandi, kok berarti aku tidak tanggung jawab pangeran itu gara-gara gue dongo anu suge, saya ini katut itu kan, itu salah kan. Lalu kalau seneng nak ramah anti, mesti over, nak kayak mandi suge, over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wongnya itu minta matanya biru, pokoknya disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud Atur Musi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturan. Surah sambil mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil ala. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil ala. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik ke keliru kemudian mati. Tapi orang balik guys, dan muka uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intaqala ila rafiqil ala. Orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjang KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh, larangane pengiran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Man enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat. Lah wafat itu sedengan. Kemanane wafat itu nuhoni. Nuhoni itu wis sesuai waktu.
Lane darane wong mati iku tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Lane disebut mati iku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qata 'alaihal mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku yo ayo berarti malah kan nak alim ya bebo kon niru wong alim yo barokah. Jare nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi ku lucune nek niru wong alim jaga plete kok. Tak baleni ya nek iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek arek niru nek alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi yakin aku kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil a'la. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda. Quran itu dawuh Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kowe niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah gebleke. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Oke ngundang aku bae kualat ngawur. Bocah ora Jawa. Ya kabeh kok aturan bocah ora iso mikir. Lha wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok Nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate yo tetep dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yang melarang la taqumu kama taqumul ajim. Kowe nek ketemu aku aja ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabatnya tetep. Ususnya Nabi yo kaku ati ngloroi sesuk dibarno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu kaidah usul fikih mengatakan imtitsalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Mas yo Mbah Mun ki sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sak karepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu bailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno print. Ya kabeh nabi, Mas aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi ambek aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan ngono mau yo dilo. Bebo kok tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir kok butuh tenan barang serah. Sing gue tok wis cukup. Aku pokoknya ana masalah ngadepi wong tak nurut Imam Syafi'i. Jos tenan. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi. Jari sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya Imam anak kula nu kecewa mbek tiang niku wae. Nak dengar panjenengan di lho, kok ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serah nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Maksudnya ning ngarepku rawani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut, ning ngarepku rawani ning mburi. Dadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedeng wae rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i cek wong gampange syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye yo gak. Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama ibu bawa ngene. Ada tau menang gede modele. Kadep yo apa-apa iku. Lah nek bojomu kok nurut bariku bali lho, berarti ki bawa. Soale uripku cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wae Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap. Mulane kula gak tahu tak kok. Apa sing do ngaji aku nengguri taat cek. Oh. Nyatane ning Arab dhewe mbok maknani yo wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku. Utawa nganggur berarti kegiatan pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele. Saiki ora dunia ku ditata. Di umat kok ana sing ra ngaji, ono kok ora ngaji. Apa katut kiai iki? Ono kiai mikir tek iki. Kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lah dul ngaji kok ngono-ngononan ngaji yo. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran beres. Tutup tertutup. Sembrono. Kok ora wis malah enak wiridan apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ado-ado karo Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kembali mulang teng sarang.
Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Ngode buyut kula di Menara Bodo Damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati terus ke Pati. Jam 5 naik travel ke sini. Ya saya umat ini serah perlu ditakokno. Aku mau ngene Bang Safi. Ya aku kuwi bawa jeneng arepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya ntokno wong iku kaya bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i, wong iku apike kadang apike mau didelok. Kaya bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazarta nambok delok iku halus, tapi engko syaukun ida lamista. Tapi ri nambok cek. Kadang manusia iku keliru. Wong apike tangga, apike wong liya mau didelok kok. Nah, sawang sinawang apik kabeh husnuzon. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa. Kowe ngrasa akrab wis utang, bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa? Mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ngono. Tapi iku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Aku lho mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok ya. Ya tak takoki, Pak iki jenis sing piye iki? Jenisnya dicekel ya dicekel, jenisnya didelok ya. Delok iki. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lho wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Dia baturi aku turu be aku mpung ning Yogyo. Ya ana sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing nak bojone elek ora tak etung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turune kok mah, pas sing lanang kon batu iki. Ini itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Oh, sing kuwi sapa ra iso moga. Aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau inta qala ila rafi. Nah wafat masih bagus. Inta qala ila rafiqil ala. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Wes pasti ditanya. Hal fikum Wes Al-Qarni. Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco kerai ning nggone zabal-zabal ini cara mriki kados kotoran apa jenenge. Sing dibebuan teteng tempat sampah di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam, tapi ora di sana tempat sampah. Mas bala cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik to. Kaca apa nek? Kertas. Wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok iki. Dekne misale di beras 1 kilo, tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Terus ora bakal dadi wali kaya sinten? Paling wali nikah. Iku mesti yang ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo. Ya anak apa? Wali nikah. Dia itu amalan yang ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kok duwe karek 100.000 ya dintekno. Alasannya Gusti saya ndak ikut tanggung jawab dan ndak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab.
Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Yo mok sing tok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, yo ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mulane aku mau coba tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Pak. Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik nanti. Ya kini kan cerita wong soleh ora perlu niru kan. Mau penting seneng wong soleh ora perlu niru. Soleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru soleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar, lha iku tiru. Tapi sugese. Padha angel lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaraté sugese. Lho umur-umur sakmene ya abot. Wong ngamale Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Wong nate ngitung sedekah Sidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Lah kok ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ae. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar ya. Pokoknya miliar tau sih. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 pengno. Jadi bisa seneng Nabi ora usum salam tablet 1 juta 2 juta miliar. Ya ben niru ngono. Oh niru kowe Gus, dia sugese. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Yo jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar kode berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok dhe dhuwit sak dinar. Gak iso tuh mau kamlaku kok kok ya Aisyah. Jenengan ora iso tuh. Ning omahku iki ono dhuwit. Dadi kok wong akhire Bilal bebo mlaku-mlaku bapak akhire ya entuk. Butuhe Nabi ku entek. Oke niru Nabi bagian itu kan yo ora iso. Ayo kepengin, nirune sing bangsa. Nabi itu isinya ndak satu. Tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sing. Nah ini kok niru sing enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang, Nabi hafal Quran, ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang, tapi aku hafal Quran, Nabi ku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong boyo mikir, jadi rasa. Nah iya, ada sunah Rasul ora cingkrang tok, termasuk apal. Ora terima apal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek lha iki maksude yo biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan mergo titike ku ana sing ketitik bak harus ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kaya kula cerita mergo dzikru sholihin apa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah apa? Ibnu Hayyan itu ngerti fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu nenggone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qaran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu.
Senengane wudu, senengane pokoke pakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hajar tadi tanya gini, Anta Uwais Al-Qarni, apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawabnya, Uwais, apa kamu Ibnu Hajar? Iya, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Bos, pada tiga Uwais Al-Qarni tenan, maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa, ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman, iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani, dia menolak saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dijujuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, jilatan ditabek wa fitnatan ditmakbub. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jabatine ujuk. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwe ilok nyucup kok mbok didol-didono wong. Nah kowe kono sing nyucup ino, sing dicucup ujuk. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunat. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mulane ngaji coba aman. Salaman ku sunah ngono rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Lah Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masyhur. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman beliau enggak mau. Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asalkan. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong. Padahal di era umumnya wong, tapi nak ngandani, kowe iku sing umumnya wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani talzam jama'atal muslim. Tak tertakok. Lah jenengan dhewe kok ngono ki aja takok aku ya jangan tak. Lane kula sering nak ngaji kowe jangan tak aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, yo jeneng ra kuat. Lah kan kuat iki. Dua alim itu berat kan. Buat singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Uwais Al-Qarni istaghfir lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati masdur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya masdur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama apa? Masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal ada namanya Saiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Uwais Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak blas, ben nak ono ngradi duit ini ra disalahno pengira. Beras itu tidak blas, ben kalau malam itu gak ono wong di beras ini ra disalahno. Ki wani. Oh, ora wani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani kiai liya sing idhikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana andhah dihinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Ahmad, kula sering ngekeki mangan santri ngaji maksud. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, berarti ora usah kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat.
Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Loh. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure keramat Ibadullah salam gurune bapak iku ketika anak ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Ibadullah nek iman sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudang Ibadullah delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentek. Lah aku iku sak bintang setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kenyataane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit ku tak ditoples. Yo toples yo ora 100.000 wis 100. Jadi perasaanku duitku itu kayak Nazarudin. Maksudnya bertoples. Isinya ya rakyat, tapi orang 50.000 satu. Jadi aku nak ngekei kayate madang 50.000, kadang kena tamu tak kei 100. Sawangan kok iso gua kayak musak. Bojoku aja tak fokus atau toples kok gede to. Kowe kok tak kok iki ilmune wali aku. Jadi nak ngekei wong kesane donyaku cek akeh. Jadi kabeh ben. Lha iku Nabi yo pandu ngono, khairus sedekah maka ana al-dzahirina. Nabi sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh ku ono ilmu. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu nyimpen donya kok kuwatir melarat, kuwatir ramangan, setan, iblis. Wa setan ya'idul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki iku redaksine Allah as-setanu ya itu kumul fakro setan tuh ngancam kue nak sering sedekah kue diparingi, tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak sih. Makanya kamu punya dua pilihan, madzhab Abu Bakar itu yang angel kesukese, bersuke lagi lo mau itu yang angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar bukan 1 juta. Tadi tak hitung, Utsman tadi berapa? 1.000 dinar itu yang rupa dinar itu loh, belum unta belum itu 1.000 dinar, sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1.000. Apa? 4.000 gram. 4.000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikuti yang dikekno perang Tabuk, belum sedekah-sedekah yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Wis man kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengira." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1.000, saya nyumbang 200 sak pakaiannya sak konsumsi. Butuh entah berapa, saya nyumbang bi akhlas ya wa aktabiyah. Wah serah kebayang serah. Wah nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kau kiai 16 miliar. Ya ora usah kiai ini lah terus wah ayo dok di. Wah pola kan, wong di duit sakmono mesti pola. Senajan to ayo kalah tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Duit sakme ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra suka kok 200.000, 100.000. Penting kiai ini coba listrik ngono. Keruwetan kan ilmu-ilmu kelas tinggi ini napa? Wah, surah ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah, niru Uwais Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter.